Dalu lenging dremangu mangungkung kandhon limang lerlena tanpa kanin ing tobat tobat amit-amit jabang bayi Sedewa ulun Pulasara kok ora gelem males jeneng kita tak paeka najan beset kulite metu getihe nanging parandene Sedewa kok durung mati. Duh pukulun pukulun Bathari Durga menami sampun dumugi titi wancinipun pestinipun Sedewa ngginipun pejah saking ngasta paduka pukulun permoni Bathari Durga. Kula rila lahir dumugi ning batos bakenipun pejahipun Sedewa kinarya rabukipun pepundhen kula Koko Prabu Puntadewa sakadang. Tobat tobat jem setan mri prayangan patenono Sedewa patenono nggih. Ay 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 ay. Ay ay ay. Alele pa. Alele pa. Alele pa. Tuyul kencing mungil. Alele pa, alele pa. Eco, eco, eco. Wetengele, wetengele. Gondang orong, gondang orong. Ana pangan ndi aku njaluk tempe goreng. Aku njaluk tempe. Aku njaluk tempe goreng sambel kecap. Matamu setan ora mangan tempe ning mangani daging ngombene getih. Aku tak ngombe getih. Aku tak ngombe getih ning aja getihe sinden. Aku ora doyan getihe sinden. Sebabe apa? Wis ora iso metu. Hei, bala setan. He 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 he. Iki ana pangan gejok mentah. Daginge dicokot, balunge dikletak, getihe diombe. Ayo ayo ayo. Oh. Den Prawasa wuragil ngemata Raden Sedewa dening wadya berkasaan jim setan priprahing klek-klek balungat tandak jerangkong warudoyong sundel bolong mak lampir suster ngesot. Parandene Raden Sedewa mung pasrah sumaratan obah tan polah pinusi keparinge Hyang Widiwasa adiling Gusti ingkang boten ngeparengaken Sang Hyang Jagat Girinata ya jagat patingkah wis manuksma manjing mring raganipun Raden Sedewa. Satemah ana daya luwih. Ana daya luwih. Nyapu wadya berkasaan jem setan priprayangan. Kontal kaprapal mbuh ngendi tibane. Waduh yo. Jabang bayi, jabang bayi. Angger yamene kok susuku kok dadi nglewer kendho kaya ngene iki. Duh Gusti, Gusti, semone iki mbutuhke kudu ana pamungan, kudu ana satria sing mbutuhke. Sebab nek ora disalurke mundhak dadi memala, mundhak dadi yiyit. Raden Sedewa, mangapa lambemu Raden Sedewa kowe tak jejeli nggonku Sedewa, Sedewa. Prangsaya aprangsaya kang samya sarasaran katobat tobat samage selikur dina yoga ulun wadya berkasaan jem setan priprayangan klek-klek balunga tandak jerangkong marudaya ora kecunggah mung arep nyokot daging lethak balung ngombe getih Sedewa wae kok urung. Sedewa, kowe aja pasang tulak sarik. Yen pancen kowe pasrah ilakno patimu. Ulun Bathari Durga sing bakal murba masesa, ulun sing bakal nyernake Sedewa. Saya kadriya trias mara marang risang kadirate. Duh pukulun, pukulun paduka menika sinten? Mbok bilih wonten utusaning Gusti ing sampun maneksma. Wonten raganipun Raden Sedewa ngantos kula dhawah kalenggak. Raden, Raden Sedewa, kula ingkang lepat, kula lepat nyadong dugeng saklangkung kathah. Kula nyuwun pangaksami Raden, kula nyuwun pangaksami. Permoni Bathari Durga satemene jeneng sira nggone dadi ratuning berkasaan, ratuning kajiman ngawu gawar ngawur. Titahing Gusti ora luput arep dipaeka, arep disirnake. Sedewa trima nanging adiling Gusti kang ora ngeparengke. Anane Bathari Durga ambruk mlumpur ora bisa geglawat merga kesiku kelawan pakartine Bathari Durga. Duh Raden, Raden menawi ngaten kula pasrah jiwa raga. Kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun pengayoman Raden. Ndak tampa nggonmu kandha kaya mangkono Bathari Durga, nanging syarate supaya donya saisine manggi rahayu. Rahayu niskala syarate permoni Bathari Durga kudu diruwat mala trimalamu, diruwat sukertamu Bathari Durga. Kados ngaten Raden, kula namung nderek kemawon bakenipun kula nyuwun dipun nusadani, kula nyuwun dipun maluyakaken Raden Sedewa. Permoni Bathari Durga manglunga janggamu, tilingna karnamu, leremna panca hindriyamu, selehna rasamu supaya manjing jroning sanubari maragake piyarsakna ingkang kanthi terwaca. Aja nganti tumpang suh nggonmu nampa permoni Bathari Durga. Hom awik nam astuna ma. Awek nam astuna masidam mugi rahayuwa sagung dumadi. Aku dalang kandha buwana ngadeg ana pusering jagat aningali melok ing kahanan tan kena ing pati mancur tan kena ing surem. Aku dalang jati wasesa, ya aku kang wenang masesa, wenang misesa tan wenang kawasesa, ya aku kang wenang misesa sakalir. Om awik nam astuna masidam mugi rahayuwa lungguhku pakuning bumi telapaan sangga buwana gedhog Sang Hyang Nagaraja kelirku Sang Hyang Tejamaya pegawangan Sang Retna Bara paluntur Sang Alimengan blenconge Sang Bayu Teja Sang Hyang Wisnu ingkang amayang widodari ingkang anabuhi sarta para widodara ingkang anunggoni kang anonton padha katon kang tinonton ora katon. Om awik nam astuna masidam mugi rahayuwa sagung dumadi enggan durga keta bairawi paramasuk matarapi naka jiwani praja nawak sukerta dukstanahaken halahayu suka dukaning dadi ingkang werdine ing kono sira durga sira raseksi luwih migatekna minangka sumber penguripane wong akeh kang darbe kapribaden kang becik kang ala mahanani kang seneng lan susah. Yamaraja Jaramaya tegese sapa ingkang mungsuhi baliya dadi welas asih. Yamarani Niramaya sapa ingkang teka kanthi niat ala balika ngedo. Ya silapa palasiya sapa sing gawe kaliren balik meneana pangan. Ya midura ramu radumiya sapa ingkang meksa balik menea kamardikan. Ya midusa sadumiya sapa ingkang gawe dosa balika menehi nugraha. Yada yuda daya Dayudaya sapa sing ngajak perang balika bedamen ya Silaca Calasiya sapa ingkang gawe cacat lan rusak balike waras lan weruh ya Sihama Mahasiya sapa sing gedhing balika dadi tresna. Hong ilahing awik nam astu nama sidam mugi rahayuwa ruwata sang rupa durga sang rupa kala sang rupa buta sang rupa gandharwa ruwata kang rupa teluh ruwata kang arupa mercu ruwata berkasaan jim setan pri prayangan baju barat sakabehing leloro ruwata para angkara ulun ingkang angruwat ulun ingkang hang ngilangna. Om awik nam astu nama sidam sirna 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 sakabehing leloro sirna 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 sakabehing sukerta ilang tanpa lari lampor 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 manggih hayu hayu rahayu niskala. Mating gesang kula pukulun. Oh. Sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana Bathari Uma kula wonten dawuh pangandika pukulun nedya nrima marang Wuragil Ngamarta Sedewa kang minangka dadi syarat sarana anggon kita sekawit wujud ora seksi ratuning kajiman ya ratuning berkasaan nang titi wanci dina iki jeneng kita Bathari Durga ya Permoni wis urwat mala trimalamu kaberat sukertane satemah dadi widodari yaiku Bathari Uma. Raden kula ngaturaken agunging panuwun tanpa pami Raden Sedewa. Sedewa najan sak temeni ulun manuksma kelawan jagate Sedewa nanging lumantar jeneng kita dadi syarat sarana sukerta bisa kaberat kang sinandhang dening Permoni Bathari Durga. Nuwun inggih doyang pukulun sedaya kekirangan miwah kalepatanipun ingkang wayah kula nyuwun pangapunten pukulun. Sedewa boya luput ning malah gedhe darmane tumrap sagung dumadi gedhe darmane tumrap jagat saingsine kang mangkono rening kita wis bisa ngruwat Permoni Bathari Durga ingkang duwe nguni nampa sote Sang Hyang Jagat Girinata ya panjenengan ulun saiki wis dadi widodari ingkang endah sulista ing warna. Kita bakal ulun paringi pusaka asma yaiku Bambang Sudamala lan ulun paringi sifat kandel wujute kasemekan tampanana nggere Sedewa. kaberat babar pepadang ingkang ganjil dadi jangkep ingkang nandhang lara. Bisa waluya temah jati, jati katemahan mulya. Ngaturaken panuwun tanpa pami pukulun. Ora mung mandheg semono kanugran ingkang kita tampa. Sakbubare lakon iki mengku jeneng kita lan kadang kita Nakula bakal nampa kamulyaning urip nggir tanpa nana Nakula lan Sedewa ulun kandha ing kayangan.